Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi. Sedaya jamaah yasinan wedangan ingkang kula hormati. Dan setunggal hadis Kanjeng Nabi nate ndhawuhaken mesenipun kita tigang perkawis sing niki penting sangat kangge kita nglampahi gesang alam dunya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bertakwalah dimanapun kamu berada, dan ikutilah setiap perbuatan yang buruk dengan segera melakukan perbuatan yang baik, agar perbuatan yang baik itu bisa menghapus perbuatan yang buruk. Lalu yang ketiga, bergaulah dengan manusia dengan pergaulan yang bagus, yang sopan, yang beradab, bertata krama. Yang pertama, Kanjeng Nabi meseniten kita kengken nyepengi takwa, kengken nyepengi takwa. Takwa niki bolak-balik diaturaken pali Pak Khotib nek Jumatan niku. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ittaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum. Lafate macam-macam, tapi yang jelas dikengken bertakwa tenggene Allah. Artine kita niku dikengken takwa. Takwa niku kan ngelampahi sedaya perintah Allah lan ngedoi sedaya larangane Allah. Ten pundi mawon kita berada, dadi napa mawon, nyambut gawe napa mawon, sebagai napa mawon, kengken tetep ngugemi takwa, mboten angsal diculno takwa niku. Meskipun senajan to kita ngertos bahwa nyekeli takwa, nyekeli agama tenggene dina akhir, zaman akhir kados sakniki, niku kaya nyekeli mawa panas bara api. Nek dicekel panas, diculno ceblok mati. Maka pilihane niku nggih serba sulit. Tapi mboten enten pilihan lain kejaba nggih tetep kudu dicekeli agama niki. Nek pengin slamet donya akhirat. Senajan to mangke kita nyekeli takwa niki rada babak belur tenggene donya. Tapi dijamin Allah keselamatan, nggih kebahagiaan benjing tenggene akhirat. Contoh, takwa niki ten pundi mawon kudu dicekeli. Tenggene wilayah asli kudu tetep takwa. Lunga-lunga pindah panggenan kudu tetep takwa. Ten mriki Indonesia nggih tetep takwa. Umpama kok dilalah ditakdir ten luar negeri nggih tetep takwa. Mboten angsal ninggal takwa. Takwa sing paling gampang ya pokoke wae salat ngoten lho Pak. Sing paling gampang wae salat. Ten mriki kita saged salat wong diceluki Pak Hardi ben jajan nggih. Ben salat ditimbali Pak Hardi. Ajane mboten Pak Hardi ajane. Ya timbalane Allah, cuma lewat Pak Hardi ngono. Tapi meskipun mboten ten mriki, napa lagi tindak, napa lagi ten pundi, lagi kerepotan napa mawon tetep lek wae salat ya salat. Dadi napa mawon kudu kerja. Kudu takwa, kerja napa mawon kudu takwa. Dadi pegawai, dadi buruh, dadi juragan, dadi bawahan, dadi atasan, dadi guru, dadi tani, dadi sopir, dadi nelayan, dadi tukang ngarit napa mawon kudu tetep takwa. Nek wae ditimbali salat ya salat. Karena kata sakniki tiyang niku alasan mboten salat mergo kerepotan nyambut damel. Nek guru kula niku nyontono niku niki montir, tukang bengkel sing dandan-dandan ket mulai injing wis kadung jibrat oli, wis kadung awake rusuh reget kabeh, kadang sampai ndeloser ten gene ngisore mobil niku. Niku nek pas wae salat, kongkon salat iku kangelan iki kok leren adus, leren resik-resik ngene kok. Mari mau salat mari resik ya nerusno penggawean. Wah, akhirnya akeh alasan. Nah, saabote napa mawon penggawean kita, kadang-kadang nduding. Enak kono guru.
Enak kuno pegawai, klambine wis resik. Karek budal wudu terus salat jari sapa, Pak? Pegawai sak rapi-rapi yo niku. Niku akeh sing ora salat yo. Dadi duduk masalah klambine apik apa ora, nyambut gawe naone regetan apa ora. Panten atine takwa napa mboten mawon. Mboten masalah bedakno nek kerja sing kantoran iso salat, nek kerja nanggone sawah blepotan rasa salat. Mboten masalah nih. Kula kathah ningali alhamdulillah. Ten daerah Ketanggung. Sing niki lho, anune Pak Kun niki lho. Nah, daerah kula apa bebek. Kula lan niku Ketanggung sih. Nggih. Ketanggung apa tulan niku? Ketanggung. Kula nate mirsani niku pinten-pinten bapak kali ibu niku salat teng ngene pinggire kalen niku, Pak. Padosan nggih, salat teng mriku. Lho gak mesti berarti. Gak mesti terus tani terus maru aras-aran salat. Nate blusuk anten pundi niku ngenten pas wae ngukur wakaf napa-napa niku nggih. Bapak kali ibu salat teng pinggire tegalan ngoten niku. Wong pancen wong duwe takwa. Dadi mboten mesti kudu wong sing rapi terus iso salat mboten mesti. Lan jenengan nate enten survei, ten pabrik-pabrik napa ten pegawai-pegawai. Niku kathah ten pabrik niku kan karyawane tiang estri sing kudungan, akeh Pak. Kathah sing kudungan. Tapi niku disurvei selama 1 bulan niku. Niku sing gak salat pirang-pirang Pak. Kuwat sing gak salat. Surveine saulang. Upama gak salat 7 dina kan ya pantese wong wedok enek praine, tapi saulan full gak salat, Guys. Gak mungkin. Nah, berarti masih kudungan, senajan kudungan wis rapi, wis resik. Kongon salat yo gak salat pancen. Wae salat gak. Bukan karena masalah resik gak resik, pancen wonge gak takwa. Ngoten. Alasannya kadang macam-macam. Aku wis kadung make upan teko omah, wis kadung dandan, wis kadung wedaan kandel. Engko nek dinggo salat, dinggo wudu lak yo luntur eman, macam-macam. Nah, makane kita niku Pak nggih pun sepuh ngenten iki. Kula nggih wis rumangsa wis tuwek wisan, wis awak kok rasane lara kabeh saiki. Model gak koyo nom-noman pelayon-pelayon, awak wis lara kabeh wisan. Niki monggo kita nyangoni putra-putra kita iku nyangoni ilmu, nyangoni takwa. Niki enten hadis, enten satu hadis kali satu ayat. Nek ayate ten gene sinten niku Nabi Yakub meseni ten putra-putrane niku dipeseni iman. Nabi Yakub boten purun dijabut nyawane sakderenge memastikan nek putra-putrane sedanten niku ditinggal mati tetep duwe iman Islam. Terus Kanjeng Nabi nggih ndawuhna Kanjeng Nabi iku mboten ninggalno warisan kejaba mung warisan ilmu. Kanjeng Nabi iku al-anbiya lam yuwarithu dinaron wala dirhaman walakinnahum yuwarithul ilma. Para nabi, para rasul mboten ninggalno warisan donya sak pirang-pirang mboten. Sing ditinggalno niku ilmu. Nah, maka kita sebagai wong tuwa nggih apa sebagai mbah niku kewajibane ninggali putra kita, ninggali iman, ninggali ilmu. Ojo sampai duwe anak, duwe keturunan sing gak duwe iman, gak duwe ilmu. Indikatore paling gampangi anak niki mbok kita perintah, mbok mboten kita perintah. Mbok enten kita, mbok mboten enten kita tetep salat. Wis, niku paling indikator paling sederhana. Karena lek salate dicekeli insyaallah kabeh mlaku, Pak. Karena enten wong tuwa niku keluputan, Pak. Kula nyate nyeksekno. Tiyang sepuh niku saking senenge duwe anak, anake disuwayang saestu, Pak. Disayang. Sajane mboten anak tunggal, tur mboten anak pertama. Anak-anak sing dhisikan niku dididik rada keras. Alhamdulillah dadi-dadi lah. Maksude ya nyekeli agama kuat. Tapi dilalah anak sing terakhir niki disuwayang saestu, Pak. Dianggep cilik ae. Sehingga cilikane iku gak sepiro ngaji ra apa-apa. Gak budal ngaji gak apa-apa. Gak salat gak apa-apa. Turu gak digugah kongkon salat. Sampai kelendran, Pak. Sampai areke wis SMP. Gak kuli noso salat. Wis SMP gak mlebu SMA gak sampai setahun gak sampai kelas 1 wis metul, Pak. SMA gak tutup.
karena senenge dolan wis kadung disayang wong tuwa apa-apa disangoni apa-apa dikeki wis kadung seneng dolan gak seneng sekolah. Wah akhirnya wong tuane getun wis kasep wisan. Makane Kanjeng Nabi ngemutno nyangoni anak asal agama merintah salat niku sak minimal sak telat-telate niku umur 7 tahun, sak telat niku hitungane telat niku. Umur 7 tahun dikongkon ndang salat. Terus Pak, 7 tahun betul sak bosan. Jenengan enten kabeh keluarga dikumpulno. Pokoke wae salat salat. Dolanan ora apa-apa. Kasarane ngoten lho. Umpama sak nakal-nakali arek iku salat. Umpama awakmu bedhik, umpama awakmu HP-an wae salat yo salat. Insyaallah bedhik gak sepiro. Nek wae salat niku. Dadi umur 7 tahun dilingno terus Pak sampai mangke 12 tahun. 12 tahun kok enten sing ninggal salat pisan mawon jenengan angsal halal moro tangan. Halal Pak wong tuwa. Halal tur angsal, tur diperintah kali Kanjeng Nabi. Nek 10 tahun senajan to dereng balik. Kadang kan soalnya balik umur maksimal kan 15 tahun. 10 tahun kadang-kadang sing lari jalur dereng balik. Nek lari putri kata sing pun balik. Kok sampai ninggal salat jenengan gepuk. Wis jenengan dipaido kali wong tuwa kasar, wong tuwa gak ngerti parenting, wong tuwa sing nyenget karo anak pun kersane. Dicelatu wong sedina rong dina ilang Pak. Cangkeme wong ae kok. Sing jelas jenengan mboten dicelatu kali Allah, mboten dicelatu kali Kanjeng Nabi. Mergi benjing sing paling susah ten kita niku nek dicelatu kali Kanjeng Nabi ten akhirat. Wis diperintah kongkon gepuk anak nek 10 tahun gak salat kok mbok jarno ae. Dhuwit mbok kei tapi salat gak mbok perhatekno. Wo niku gagal tenan kita sebagai wong tuwa. Wong tuwa niki gagal nang anak mergo mboten saged didik salat. Nek masalah urip ngono, alah kei pangan ukur-ukur ae tetep urip, Pak. Tapi nek salat muli nek wangel, Pak. Omane zaman akhir. Nah, monggo niki mumpung kita tasih kesane iki ndak ada putra-putra dikencengi salate Pak. Umpama toh dereng purun jamaah budal nang masjid musala mboten napa-napa lah. Meskipun senajan to kita tetep ndonga ngejak ayo nang musala nang masjid. Cuma nggih sebagai usulan kula nggih sebagai napa jamaah masjid ataupun musala. Nek saged takmir niku menyediakan fasilitas sing pundi arek iku gelem ten masjid musala. Sing fasilitas mboten terlalu mahal. Mboten terlalu mewah. Karena Kementerian Agama niku pun mensosialisasikan Pak. Beberapa masjid yang ramah. Enten masjid ramah anak sing apik cocok kangge anak. Enten masjid ramah pemudik. Enten masjid pinggir-pinggir dalan niku disetting ya apa pemudik niku iso kerasan istirahat ten kene masjid. Kanthi istirahat, kanthi ibadah niku saged aman nyaman mboten khawatir mboten napa-napa. Enten masjid niku ramah disabilitas kanggo tiyang sing ngapunten nggih mungkin kekurangan apa cacat niku nang masjid gak undak-undakan sing dhuwur enggak tapi enten anune. Nah niku enten tempat-tempat khusus, wudune enten tempat khusus. Lah sing ramah anak niki salah setunggale sing digencaran iki ben putra-putra kita dadi generasi sing seneng masjid, seneng salat. Nah sakniki carane kantun pripun amrihe takmir ya apa ben arek niku iso kerasan, iso seneng budal nang masjid nang musala. Senajan mungkin niati pertama mboten salat. Tapi sing penting gelem budal dhisik. Kinten-kinten Pak, Bu, zaman sakniki. Lare niku butuh napa sing sekirane masjid musala iso nyediani tur murah. Kira-kira napa ayo? Mancing kuwi yang cilik-cilik. Napa? Nek jenengan mancing ta. Nek monggo iku lho nggih lek ningali lare. Dolanan niku. Dolanan ya. Nggih niku sing alit-alit tapi lek ningali napa tempate jenengan mboten memungkinkan koyo digawe perusutan mboten mungkin. Sing paling gampang nggih internet. Jenengan siapi wifi, Pak. Jenengan siapi wifi. Saniki kata ten masjid ten Sumberrejo, masjid Pak Mukrobin. Pundi niku lali kula namine. Masuk ngasem niku nggih. Nah sing ngirim tempel. Niku pun wifi-an.
tur ditambahi CCTV ya. Pak. Ditambahi CCTV, Pak. Dadi cara wong parkir ya ngrasa aman enten CCTV-ne. Lare dolanan niku Pak kula disediai internet arek buka sing ngawur-ngawur insyaallah mboten. Insyaallah mboten karena sakniki internet di niki Pak Kementerian Telekomunikasi macam-macam niku sampun berusaha ya apa carane niku internet niku kangge anak yang di bawah 18 tahun niku sampun dibatasi. Termasuk tidak boleh buat akun-akun kaya TikTok macam-macam niku anak yang di bawah niku saiki pun dibatasi mboten nang live niku. Insyaallah lah mboten lari-lari ku nakale ten HP napa sih? Game. Nggih kan? Jenengan tinggal luar nek ngono ngene. Iku game, Pak. Game. Nek iku mboten haram sakjane, niku hukume mubah. Ya gak dosa, ya gak pahala. Tapi nek niku sampai ninggal salat, ninggal kewajiban sebagai anak nang wong tua, sebagai ninggal kewajiban sebagai murid sampai ninggal sekolah, nah niku baru dosa. Tapi nek mboten sampai dhek ya tetep sekolah. Jenengan perintah nopo nggih tetep manut. Wae salat ya tetep salat, maka game niku mboten sampai dadi dosa. Nah, makanya carane yo nopo nek ben lari niku game iku timbang nang embong-embong timbang nang omah game nang masjid ae. Mangke nek cara empok wae salat jenengan kantun perintah, ayo wis wae salat ndang wudu. Cara mungkin pertama kedua mungkin isin-isin adzan betul masalah. Sing penting kan wae adzan dhek wis nang masjid. Ngoten. Apa maneh kula paling seneng ku wifi nang masjid tanpa password. Seneng kula. Dadi langsung nyambung cocok iki. Utawa dikeki password tapi ditulis sih, Pak. Ten Masjid Agung Jombang ya ngoten. Masjid Agung Jombang alun-alun niku nggih enten wifi nih. Kenceng lumayan. Tur nggih ditulisi ten ngene temboke. Password wifi niki enak. Dadi lare tiang-tiang mriku napa sing istirahat napa bocah-bocah kerasan, Pak. Gone ya luas, ya iso playon-playon, ya iso wifi-an yo. Golek wae salat langsung iso salat. Soale nek lari niku punten masjid, ngongkon salat gampang, Pak. Wong soalé kanca-kancane padha salat mosok dhek gak salat. Nah, tapi lek dhek nang omah posisi adzan, wangel ngongkon budal. Alah salat nang kene ae. Utawa nek malah mboten enten jenengan malah gak salat. Kita niku Pak nggih, mboten dosa mati mboten ninggal warisan, mboten dosa. Mboten dosa. Bahkan ana wong tuwa mati ninggal utang mboten dosa. Nek utang itu kangge kebutuhan pokok. Kanjeng Nabi niku pejah ninggal utang, Pak. Mboten dikira terus ninggal samene duwe utang. Bahkan utangnya ten wong Yahudi lho, bayangne. Utang Kanjeng Nabi niku ten wong Yahudi. Kita mboten dosa, mati mboten beto warisan, ninggali warisan anak putu mboten dosa. Tapi kita dadi dosa nek mati gak sampai ninggali iman kali ilmu. Cilaka tenan, Pak. Kita sing wis aku prosoku wis jamaah rutin wis dadi jamaah Yasin nang kubur disiksa. Mergo gak masalah Yasin kita, gak masalah jamaah kita, sing masalah kita lali anak kita. Ampun sampai kebacut, Pak. Mumpung nek jenengan tasik enggak ada anak sing ngisore 10 tahun, ngisore 15 tahun, jenengan kencengi lah. Meskipun terus ahli-ahli parenting tidak boleh memukul anak, tidak boleh membentak anak, tidak. Halah, nek anak gak dibentak, anak gak diseneni, anak gak dipukul kangge salat, sinten sing kapene ngencengi ayo. Anak saiki dilus Pak, halah. Dadi ta, Mbak. Nggih pokoke jenengan kertas carane lah. Ya apa ambe anak iki tetep salat. Kita nggih ngongkon tapi ya nyuntui. Insyaallah nek dikongkon tur dicuntuhi niku lare gampang, tapi nek nggur ngongkon tok angel, Pak. Malah saiki wani arek-arek iku. Bapak ya gak salat tok ngongkon salat nanti. Nah iku kecelakaan kangge wong tuwa niku. Nah iki nek kita ni insyaallah kula yakin jenengan insyaallah pun ajeg lah anggene salat kantun sakniki keluarga kita. Mergo kita niku tugase nang donya mboten namung nyelametno awake dhewe, tapi nyelametno keluarga niku tugas kita. Ku anfusakum tapi wa ahlikum, ojo lali keluargamu. Nah, keluarga sing paling cedhek niku ya bojo karo anak. Wis. Urusan tangga, cangkem tangga wis mboten usah direken. Sing penting ya apa carane anak kita niku saged ajeg are salat. Sing nomor kali nek mari nglakoni keelekan dan nglakoni sing apik ben umpama nek enek dosane niku
sing elek iso langsung ditambeli. Kaya umpama keperucut meso umpami nggih, keperucut meso niku langsung diistighfari ngoten lho. Dadi lek mari nglakoni elek ndang cepet-cepet tobat nglakoni sing apik. Sing nomor 3 nek kumpul karo wong kumpul sing apik, kumpul sing tata krama ngangge sopan santun. Lah sopan santun niku antar daerah mboten sami. Sopan santune Surabaya kali sopan santune Ngawi mboten sami. Nang Surabaya kula niku koyane wis dianggep paling sopan, Pak. Nang Surabaya. Dilalah nang kene ku dianggep wong kasar. Kula nanti dome Pak Idam wong kasar. Omongane ku rusuh. Lha pancen gawane kok tapi sakniki insyaallah lah 5 tahun 6 tahun iki pun rada klompet lah. Kula ten kantor iku Pak. Ten ngene kantor iku kali Bu Ana sing dipelangi. Kula kan lenggahe niku jejer kali Bu Ana sing dipelangi kali Bu Titik. Bu Titik nggih Mbak Titik sing niki lho Mbak Yune digarwa kali Pak Barden. Nah nggih. Niku kula sering ditegur niku tiang kali niku. Rusuh niku Mas. Nang kene gak oleh. Nang kene gak oleh niku. Golek lho prosoku nang Surabaya niku biasa ngomong ngono. Gak oleh nang kene gak oleh. Digenti karo niki, genti karo niki. Diparingi kata pembanding. Nah niku kita menyesuaikan di sopan santun menyesuaikan daerah masing-masing. Pun teman kegiatan manfaatnya subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maksud dalam bagi jaringan kemarin tidak pernah saya kita mengikut seperti pun anak masjid ni mungkin bisa membutuhkan orang bagi tidak dapat plan baik. Ani mungkin di mana Pak ya? Nggih. Kami kemungkinan saja itu kontra.